baru dengan anak-anak yang datang balik hati. Jika ada salah kami dimaafkan. Kami saudara yang datang di sini, putra dan putri yang datang balik hati. Kita ingin permainan baru dengan anak-anak yang datang balik hati. Jika ada salah kami dimaafkan. Ya, siap, Brad. Ada pula, Brad. Ayo simbah-simbah nuli dong ibadah, umure dah tambah, ojo kakek yang bola. Lamun rang ibadah bakal dipisah, besok nang akhirat bakal nopo susah. Ayo simbah-simbah nuli dong ibadah, umure dah tambah, ojo kakek yang bola. Lamun rang ibadah bakal dipisah, besok nang akhirat bakal nopo susah. Ayo siwo-siwo, ojo bodho, zaman wis tuwa, muda dosa. Lamun isih ngondo, bakal sengsara, besok nang akhirat laku-laku jengkrut ro. Siwo, ojo bodho ngondo, zaman wis tuwa, muda kakean dosa. Lamun lamun isih anggap bakal dibekak nang akhirat laku-laku nyampar kotak. Ayo bapak-bapak podo-podo anggap zaman wis rusak muda ora kepenak. Lamun isih anggap bakal dibekak besok nang akhirat laku-laku nyampar kotak. Ayo ibu-ibu ojo seneng nesu, upamu ora ayu. Lamun sanang nesu marakake batu, besok nang akhirat bakal nopo blendu. Ayo ibu-ibu ojo sanang nesu, awakmu tak turu, upamu ora ayu. Lamun sanang nesu marakake batu, besok nang akhirat bakal nopo blendu. Ayo paman-paman nuli podo iman, berkat pada pangan kanggo ngisi badan. Lamun ora iman bakal kawirangan, besok nang akhirat waktu nyampar gaman. Ayo paman-paman nuli podo iman, berkat pada pangan kanggo ngisi badan. Lamun ora iman bakal kawirangan, besok nang akhirat waktu nyampar gaman. Ayo ibu-ibu ojo seneng nesu, awakmu tak turu, rupamu ora ayu. Lamun seneng nesu marakake batu, besok nang akhirat bakal nopo blendu. Ayo ibu-ibu ojo seneng nesu, awakmu tak turu, rupamu ora ayu. Lamun seneng nesu marakake batu, besok nang akhirat bakal nopo blendu. Ayo kakak-kakak nuli sembahyang, zaman isih lontar muda ora karuan. Lamun ra sembahyang awakmu sekarang, besok nang akhirat maku-maku gede jurang. Ayo kakak-kakak nuli sembahyang, zaman isih lontar muda ora karuan. Lamun sembahyang awakmu sekarang, besok nang akhirat maku-maku gede jurang. Ayo ati-ati nuli podo ngaji, zamane saiki kudu iso ngaji. Lamun ora ngaji kudu ngati-ati, besok nang akhirat bakal diuji. Ayo ati-ati nuli podo ngaji, zamane saiki kudu iso ngaji. Lamun ora ngaji kudu ngati-ati, besok nang akhirat bakal. Ya, Brad. Lanjut, Brad. Brad. Perayaan Mi'raj Nabi yang mulia, akhir zaman di seluruh dunia. Umat Islam masih merayakan dia, bulan Maulud yang utama. Tuhan
Hadap. Right. Bocah cilik-cilik sandangane resik lungguh lare-lare tur tidake bedhe aku iso nulis maca iya wase salat iya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane resik lungguh lare-lare tur tidake bedhe aku bisa nulis maca iya wase salat iya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane resik lungguh lare-lare tur tidake bedhe aku bisa nulis maca iya wase salat iya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane resik lungguh lare-lare tur tidake bedhe aku bisa nulis maca iya wase Hadap muka, right? Semuanya letak alat, right? Letak alat, right? Sedulurku kabeh, ayo ibadah ben ora kaweleh ning Gusti Allah eling ana sira urip ning donya upama wong lunga mampir sedilo kula temenana anggon ngaji kanggo sangu kita yen wis tekan janji sedulurku kabeh ayo ibadah ben ora kaweleh ning Gusti Allah eling ana sira urip nang donya upama wong liya mampir sedelo kula temenana anggonmu ngaji kanggo sangu kita yen wis tekan janji ulurmu kabeh ayo ibadah ben ora kaweleh ning Gusti Allah eling ana sira urip nang donya upama wong liya mampir sedelo mula temenana anggon ngaji kanggo sangu kita yen wis tekan janji ulurku kabeh ayo ibadah ben ora kaweleh ning Gusti Allah eling ana sira urip nang donya upama wong lupa mampir sedelo mula temenana anggon ngaji kanggo sangu kita yen tekan janji ya hak wiwit aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni saiki tekan saiki sati kemateni mangkat sekolah disangoni sadang pangan wis mesti mula aku wajib bakti bangun nurut ngajeni wiwit aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni saiki tekan saiki tansati kemateni mangkat sekolah disangoni sadang banget wis mesti mula aku wajib bakti bangun nurut ngajeni wiwit aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni saiki tekan saiki
sasi kemateni mangkat sekolah bisa ngoni sedang pangan wis mesti mula aku wajib bakti semuanya ambil alat. Gerak. Hadapan-hadapan. Right. Ya khairul khawa Mustafa lil karom dikali mata ya jami'u ya sima. Ya khairul khawa Mustafa lil karom dikali mata ya jami'u ya sima. Antal habibi suturi Antal habibi suturi Allah Rabbi Rabbi aini Allah Rabbi Rabbi aini Intiasani wal karomi Intiasani wal karomi Risi bakar kabari Wajib main karena wajib main karena semain. Hey, risi bakar kabari Wajib main karena wajib main wajib main. Hadap muka. Marilah Bapak Ibu Saudara bersama-sama peringatinya hari esok Mi'raj besar Nabi kita di seluruh dunia. Pada waktu Nabi dibawanya oleh di belas kakaknya digunakan kotorannya di maksudnya hasilnya Mi'raj Nabi kita sholat yang harus dikerjakannya. Semoga Tuhan selalu melindunginya.
halus. Iyalah, halus. Iya.